Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan maknya official ya. Iki mak esuk jam 5 wis telung dino prei. Soale papat masa patang dino. Yo 4 hari libur. Wis iki tak mulai berangkang nek aku. Tapi udane wis berda. Wis ora udan nek soale ning Jawa Tengah iki udan terus. Diawali dengan 1, 2, 3, 4 growing, kira aku wis arep mangkat nek pasar. Tak golek duit nek pemirsa ider, nek terang nek ider kan yo alhamdulillah. Iki mak arep blonjo nek pasar jam 5 cek peteng. Yes. Peteng ra peteng mentare wong golek pangan yo isuk ndang tangi. Aja sampe kedisian pitik. Maksudnya cepet-cepet bangun sebelum ayam bangun. Wis bar salat subuh aku pemirsa. Ki mandi ini ora iso ngetokno jembatanku didandani. Soale mak ini kondangan ning gone dulure sing daerah Jambi, ora Jambi, Jambi. Lor desa. Ya wis pemirsa, aku tak ndang mangkat yo engko sak awan ora aman apa-apa kok. Bismillah aku dalem pasar golek apa sing arep dimasak. Dino dagang sak mentinani. Muga-muga dino iki koko dadulku laris manis. Didungak nomor koko. Soalnya di ini aku bar buah langsung. Dili iyan aku putuku widok. Ya oke. Okay. Aku tak mangkatnya pasar. Muga selawan orang aman belanjanan. Ini isu kan ini cik rame pasari. Jadi ini yo aku tak ndang kulaan. Ndang ceket-ceket ngulik koyo. Tinggu mangan sak mentinane. Soale Bapak Ayangga nanti masih di sini bikin kandang ayame urung dadi. Wis bismillahirrahmanirrahim budal nang pasar, guys. Ijek peteng. Wis sithik-sithik aku awakku gak beres. Yo yo yo. Jaga to Mama. Staminane. Iya, Yun. Kalau tahu pun tak ini. Ya, Allah, aku hijau itu. Ini juga melojak, loh. Ini juga melojak, loh. Ini juga melojak, loh. Ya Allah, ya Allah. Loh, pemirsa di pasar ada aneh. Ada terang metu pentile. Ya aneh loh mas, itu barang langka mas. Ada terang nggak terus mas. Mbak Seng. Gak duwe mbak. Mbak Seng, silahnya mau juga tak kelu. Apa? Nge, patang dino prai tompo. Apal. Jamane kita ira iki ra apa-apa. 44, Mak. Oke, makasih ayo, Mbak. Aku ndengin delok putuku. Tanam wedo. Wedo, aku kan nek mulai urung petuk rono. Aku jane nduh ngadahi menyak ya, Dik. Ngono. Omae omae lebok sampe anu mae turi kutuk alah menden ning ngene are. Siake, Dik. Ndang aja ndang aku ndang nang mak. Ora apa-apa. Mbak, tuku nom tinggal gandos saya itu, patangnya wi, urung nyelepot tapi. Kosek, dua aki mbak neng kulkas aku, do, apapun boleh tambah, do, tambah endek, wangi genek. Neng di wonge. Eh tambah ya. Gak wonge maksudnya libur ngono. Aku tak setengah.
Dan aku tak sedang. Golek cambah kok diganti tahu. Enggak enak. Kan ada enggak pecel tahu ada? Enak. Ya wis menawa rene ya sirah ya mbok mumet. Ora klarisan yo. Alhamdulillah. Aku cambah hari ini sudah mintik-mintik. Ya syukur. Lah kowe kok kesem piye le? Wis habis. Ya wong siapa muka-muka ya yang tanya ini bala anakku anak sing ganteng dhewe dodol kukis kok ijek. Isek mah isek. Nggih, amin. Oke. Oke. Oh, lah ngomong. Cek cek. Oh, tambah kegiatan. Sumpah nih. Biasanya enak tempe. Sing apa? Sing mentok. Ya enak kok. Mas pasare kok sepi banget yo. Iya. Dina ngene iki apa ora? Ya betina, Pak, ngene iki. Yo. Mbak, kok sambang ngene yo mule. Aduh, piye dek prei kabeh melak prei. Ya wis disambung sampai nanti yo. Oke, siap. Aduh prei kabeh. Jo matamu aku iki menghitung iki blonjo sing kering-keringan sithik-sithik Mbak Wi talame alam taro 3000 iya 4000 iya 6000 iya 2000 iya terus alhamdulillah lengone sak gendul lho. Aku nggo gendul dhewe. Nek tuku lem kastel ning ndi ya? 15.000 dari sini. Gula wae. Gulane 3,5. Yo. Urung budal mergawe ya ya ini. Cek timi mboke. Rokok Surya Dewa. Iya, kono rokok-rokokan. Rokokan. Seket 600. Rokok Super Jet iki saiki yo larang juga. Jet A. Iya. Jet A atau Super Jet? Jet A. Aku ra dingengi gedang cah kok bangeten ya. Gedang susu gelem. Oh, susu tak goreng kayak yo mencolot. Yang ayo. Ma gak gelem jaluke raja. 56.800. Oke, siap. Akan tes di syuting maknya. Konsul amawan nggih. Kale. Apa? Loro. Eh kurang hiji. Wis belanjane pol ning kene. Ini klo ndek kae kan murah le yo. Saiki piro ngene? Iya, bar 5000 yo naik das ya. 4000 yo Ci yo. Surya kali 1. Nek kur. Gak enek. Ora nek kur saiki. Gak enek Mas Pur sampean. Saiki nek kur. Saiki cukup banget ora fisik atuh. Biasa angin. Angin. Iso ora ngerwong iso yo. Apalagi. Apa meneh nek sing kita iki ora. Bu worter Ibu. Heeh. Ngene. Berapa to setengah? Lah seprapat tahe kok setengah men ape di. Apa kesen? Gu kun. Mana mimpi jerak? Ora nek cambah soal iki ning pasar. Satu dua. Mi bijak siji, Bu. Lah udan terus sih Mbak Pur aku ndepipi sama las lo dodol iki. Dadine tahe ning bare desa iki. Ndingi ora dodol. Kone? Wes nang itung. Kita. Heeh. Kirange wae mertene. Heeh. Ini bijak. 5,5 mbek iki, 3,5 mbek 3,5 gak bisa ya, Mak. 9 mbek 12 likur, Mak. Wes. Ya wes, oke siap. Main yo nang omah lah masa Mak nang ndi. Gak. Biasanya aku situ kono. Aku mau syuting aku tak kunjungan sih. Gak usah, wong biasa ayu kok. Cici. Terima kasih. Hari ini aku pengen gandos. Iya. Kok nek kowe kok nek
sampean masih di sini tak uncali. Iya, uncali. Aja kok uncali ya dikasih. Nggih. Eh? Alhamdulillah. Kok berangi ya? Iku muga-muga sing muat apa tuku ya, Nduk. Iya, engko tak tuku. Insyaallah nderek Mbak nek iki ndari. Wis ya tak gawa ya, Ci. Iya. Saya ini bisa jahit botol plastik. Iya, Mak Cik. Halo. Aduh, kocar-kacir kayak geringan kopi ini. Piro, Ki. Aku dengi 10.000 untuk 6. Eh? 10.000 untuk 6. Ya, itu kan orang ketua, Mbak. Katot, Mbak. Oh, gak. Wilo, uang ini. Ini piro. 8.000. Mana 8.000? Aku jadinya yang kulkas kok. Biasa tak badani 1.000. Piro? 6.000. 6.000. Mah 6.000. Aku urung tuku apa-apa lho. Sik nyakle susui urung tuku anu apa? Gedang. Gedang ra, gedang. Gedange ora gedang kuma. Rasa ya. Mumpun kae tak diade kresek kare bayar, Mbak. Dingi kok nggone bakule asli. Nanti soteng nang aku. Wes. Eh, dangkulaan, ayo. Bye. Sampai tukani. Tukani apa lah, Mbak? Tempe. Bis. Bis, Mas. Iya emang. Iya. Etan kali, kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Iki lho guys, bakul Brambang. Wis laris ya etan kali, kulon kali, tengah-tengah gunung Semeru. Oke. Teh, sarapan belum? Ya ilah lah, cakepnya di kompat kabut kayak dukun rapayu kayak bih. Ya, tukang parkir ke. Mbak, kena apa kelan lombu? Ini udah kok, Pak. Hah? Mbak, aku gatelan kok. Gatelan dia, kalau langsung kalau limau, kalau... Nah, aku ini, lombunya dilebuk, mak lenger, keroken. Yes.